kampung ya? Ini teko kampung. Tempatan ya? Baru kudu. Iya. Bos, tempatnya merokok, Bro. Bukan sih. Tak gen kopi sih ya? Iya, siap. Santai ya. Oke. Ambiar, Bro, pokoknya lagu nih. Cara mijen ya, sakne ya. Oh, kopi. Yes. Ya, yes. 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 Korek yang mau jauh. Aduh. Gue orang-orang neng ngarepe lawang. Sengaja ngageti tangga sebelah ya. Iya. Ngomong yuk. Ya, siap. Ah. Enak kopi reng, koyo duwe bojo limo meteng bareng. Hai, senangnya dalam hati kalau beristri dua. Oh, seperti dunia ada yang punya kepada istri tua. Kanda sayang padamu, oh kepada istri muda. I say I love you. Istri tua merajuk balik ke rumah istri muda. Kalau dua-dua merajuk anak kawin tiga. Mesti pandai bohong, mesti pandai kamera. Oh tetapi jangan sampai I pecah pembelang. Ini loh Jo, aku ki ape cerita ambe awakmu. Heeh. Lah aku ki kan waktu cedek-cedek ki kan ape rabi to Jo. Iya, ngerasa apa? Yo enek pacarku lah wis suwe pacaran. Cuma enek siji Jo kendalane ki Jo. Apa? Omahku iki kebeneran ki dep-depan pas ngene. Ambe omahe dhe'e. Lah jarene wong-wong bari, wong-wong sepuh-sepuh awake dhewe kan jarene kan gak oleh to nikah ambe calon omahe dep-depan. Jarene iki engko jodone ra bakal panjang. Lah ngono to. Piye menurutmu Jo? Mitos kang, Kang. Mitos. Iya. Ya mumet aku pirang-pirang ulan iki mikirne. Kene sijine, Mas. Apa kuwi? Mitos sing gak oleh. Apa? Rabi wong sak kampung. Lah kok iso? Iso. Sak kampung mbok rabi kabeh, sing liyane ra kebagian. Ah, mau diwocot tok, kada bales-bales padahal wis biru. Asem tenan. Alah. Apa, Mas? Iki lho, Bro. Tak WA wis ket mang. Diwocot tok ora bales-bales e. Jaman saiki keras, Mas. Raimu elek, WA-mu cuma diwocot tok. Aku jaluk ya. Lho wong iki gak ngomong ngombe kopi kok. Ndak, enu kok enek ku entek. Lho iki sing iki, Pak. Sing iki kopine.
ngawur ae wong iki. Ya diri ngono RT ngono ya. Iki sate iki ta? Yo. Rambutku anu ae. Tak pede aku ngene ya. Mas duwe lampu sampean, Mas. Hah? Duwe lampu. Lampu. Lampu apa LED. Lampu mati lampu lho. Ya. Kenapa, Bu? Kenapa, Bu? Api kok ini? Api kok, Pak?